Ini perinjai paling cantik ini. Saya pati ini. Si kembar ini. Perinjai ponakane. Perinjai ponakane. Wah, perinjai lagi nih. Suwe sing mesti meneng aku. Lho dia 2 jam nanti ya. kowe nek kowe dia mau kowe mangan kowe nek seneng nang kene mangan kowe getol nek kowe mangan Yo jaluk dulang padahal gede. Perinjai ayune ngono gede lho malah jaluk dulang. ora bisa ora masak adik sama dengan apa udah sih guys Perinjai udah macam komen dak kurang lampu setan kamu rasa masak Perinjai wis gede ayune ngono manjut dulang. malah kuwi ndok ati kon manuk apa kamu masak apa Ndok, Mbak. ndok aku bapak no ndok tak blondongno pucuk-pucuk lawan ndok Lho dene nganu ngundok dhewe, ndok pite. mesti ora ono bedane foto kok ndok ra foto kok ndok apa lah aku ngentak-ngentak apa iki malah anjim lek entek langsung ada dadi kono pite pirang kilo lho ndok aku sekilo entek wis arek papat Nek dintono pite. nek aku tuku kadang-kadang mulu sekilo-sekilo entek didederi bocah iku ah Nek dintono pite tenan. kalau pite kowe iki ora ape munjung aku bae pite nek ora teko-teko kok ngono ora buku pengalaman kowe iki ora kowe lawan-lawane aku munjung rek mbok tadi pite lek pite lajim ora teko heeh kok yo udah